Pastinya wis mari cuci tangan kan ya sing dodol ya. Nggak mungkin lah mari opo mari ngising morono langsung gawe iki apa hamburger iki, nggak mungkin kan. Jelas yo ndak ono sing tuku sih jelas sih. What's up be? Kembali lagi di channel Yoga Pras, channel Jawa Metal. Sun dulur sing wis klik video iki, sepurane jarang-jarang upload video, ndak rutin kok biasa yo karena banyak pekerjaan di luar sana. Terima kasih sing wis subscribe channel iki, ojo lali kanca-kancamu jangan subscribe. Ben kanca-kancamu padha ndelok konten iki, konten sing selalu ingin berkomentar atau menghujat. Selamat menunaikan ibadah puasa bagi umat Islam yang menjalankan. Ya apa kabeh posoe wis lancar apa wis sering mangan bendino? Ya padha ae wis kadang yang ndak kuat jenenge weteng luwe ya. Di konten kali iki bukan reaction meme sing gare loro weteng iku. Tetep ae di konten iki aku bakal react wong-wong sing ndak jelas, wong-wong sing garai kudu dipisui mungkin ya. Iki adalah konten apa jajanan sing layak kita untuk makan. Sebagaimana di bulan puasa iki kita harus sering menonton video-video yang untuk apa ya, ben nafsu makan kita bertambah ketika berbuka puasa. Ya wis ndak usah lama-lama, langsung kita tonton saja videonya. Introne wis enek, ndak ngelokno aku ya, enek anak-anak kecil mulung. Ini lokasinya di daerah kono, negara sing sering kita sebutnya sebagai Vrindavan. Iki bapak ini masak opo sebenarnya sih? Enek bawang di iris-iris ya, untungnya ndak keiris pisan tangannya ini. Kita langsung hujat saja wis di video iki wis. Di detik kepiro iki sih ane. Wis jelas masakane, penampilannya wis kok sampah yo. Yo keterampilan memotongnya cepet memang, lincah ya. Ya biasa ya Pak Dewi iki apa yo, melihat sesuatu kuliner itu dari penampilan, tapi rasanya kadang enak. Ya sebalik iki tampilannya kok ngene iki enak apa ndak? Didelok ae sapa sing mangan mari iki yo. Iki uya apa micin nih? Iki sejenis hamburger ndak sih? Koyo sih, ono rotine bareng soalnya. Terlepas dari semua makanan jajanan yang ada di Vrindavan ya, ojo nyebut negara, Vrindavan aja wis. Kecamatan Vrindavan, Kelurahan Labruk. Kok mesti di pasar atau di lingkungan dalan, di pinggir dalan, wong dodolan, kok mesti enak suara klakson-klakson? Iku sing menimbulkan banyak pertanyaan umat yang ada di negara ini. Oh ya kan, koyo nggawe hamburger kan yo, Krabby Patty iki koyo iki. Tomato. Hari mirci Lombok, arane iku Lombok rawit. Apa? TW Lombok TW. Dadi Lombok TW ambek tomat wis dicampur dadi siji wis. Iki lek ndak salah kulake ini Jawa kene. Wong kono biasa lek kulak-kulak rempah-rempah iku di Indonesia.
kudune ya apa pastine wis mari cuci tangan kan ya sing dodol ya tak mungkin lah mari opo mari ngising merono langsung gawe iki apa hamburger iki ndak mungkin kan jelas yo ndak sing tuku sih jelas sih ini mayones kowe piro iki siji paling piro 5.000-an paling ya landing kene kan murah ndak ngerti lah dek kono menggunakan rupiah dek kene rupiah dek kono rupiah satu rupiah iku piro aku ndak ngerti aku ndak tahu dolen rono aku iki yang jelas iki menu yang cocok buat buka puasa buat umat Islam yang agama Islam yang ingin menunaikan buka bersama keluarga wajib iki beli ini hamburger perindapan ini